perdana sarana gerike. Soyong suwi antar duduke oh buwariko oh podahang dirasa kari seru riko tangisan aduh ojo dikelan dong jodoh sing piagam liyan yo bareng-bareng berdiri Jaya gila ayo pas kanan turu kari manis kurang manis tambahi gula wes yo wes dong dipikir opo guna kari manis kurang manis tambahi gula wes yo wes ang dipikir opo karasa goreng sadu saya seru antar duduke aku wariko opo tahan dirasa
kurang manis omyahi kula wis yo wis hati pengen apa kerasa kari manis kurang manis omyahi kula wis yo wis dong dipikir opo kari manis kurang manis omyahi kula wis yo wis hati dipikir opo kerasa nggih wilujeng dalu Mas Sujono Pamungkas. Wilujeng dalu ning Pondok Wulandari. Nggih Mas. Iki jarake rada jauh dengan dirimu. Nggih, jenengan ten wingking sanget. Tapi tetep ketok. Oh nggih. Nggih, matur nuwun. Dirimu ditemani 4 orang nggih. 5 no Mas. 5 jenengan. Dadi yang 6. Oh 6. Gimana sih? Iku mau ya ketok. Nggih, tembang perdana sanana ngaturaken gerigis. Gerigis. Wis penontonnya membludak. Nggih, alhamdulillah penontonnya membludak. Iya. Tapi tetap semangat nggih Ibu. Semangat. Semangat nggih. Oh, pokoknya wis. Nggih, semangat. Tahun ngajeng nanggap malih nggih. Insyaallah. Nggih. Nggih niki Budi Wijaya sing sakniki Bu. Ada ngek-ngoknya. Nggih, riyen kaya ngoten, saniki kula ubah kaya ngeten. Ngoten lah. Nggih. Biar jenengan mboten bosen. Mengikuti kemajuan zaman no. Nggih, Mas. Campur sari gamelan dengan musik kita padu jadi satu. Suaranya rancak banget. Rancak banget, nggih. Yuk, mboten keteteran no. Panjenenganipun kasih kesempatan Bapak Nggih. panitia. Bapak ugi bapak-bapak panitia menawi ngersakaken lakon semonggo kula aturi minggah dan sasana panggunge Budi Wijaya. Pundi niki Bapak? Lho pun duting-duting nang ayo rene to. Nggih no. Nah niki kula didampingi guru kula niki. Pokoknya berbicara masalah basa yang jelimet-jelimet paham. Nggih. Kok nyeluk ya penak monggo Mas Dalang. Oke. Katur dumateng para kadang panitia sedekah bumi, monggo Bapak. Nggih. Gabungan sareng-sareng kalian LPWC Indonesia istimewa. Heeh. Aku mek kalau sampean mek terima, heeh. Mbak Meni. Nggih, Mas. Kita jemput bareng-bareng ya. Nggih. Bapak, monggo Bapak. Nggih, untuk Monggo meramaikan Bapak paringi support Mas. Ayo, deleng supportnya. Yo. Bapak Kepala Desa, Pak Polo, monggo. Kangge ngregengaken swasana. Monggo Bapak, nggih. Sawetawipun panggung LBWJ katur panjenengan. Nggih. Nggih. Nggih, Mas. Ngersaken napa, Mbak? Mas Dalang. Nggih. Nggih, niki Bapak Lurahe nyuwun singkong dan keju. Oh, alhamdulillah. Loh, kok mandap meleh, Pak? Mboten purun munggah, Mas. Oh, mboten ngatasi. Nggih. Nek cara kula mboten ngatasi nggih kula bawa. Lah niku setunggal kula 6 e.
Tapi Nggih, si nggih. penting niki paling cine. Alhamdulillah. Nggih, Nggih. Mbak Meni untuk Nggih, Mas. menambah kehangatan suasana nggih. Alhamdulillah semakin malam semakin marak LBWJ Nggih. Indonesia. Indonesia. Alhamdulillah. Singkong dan keji. Singkang dan keju. Lewong musik campur sari. Haji Production. Monggo. Ayo. Yuk. Cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Adis, yuk! Aku suka Jaipa, aku suka disco. Oh, oh, oh. Aku suka singkong, aku suka Oh, oh, oh. hanyalah seorang gadis yang sederhana. Hanya seorang anak singkong. Sekali lagi, Hanya anak singkong. Wah, Yo! kita goyang lagi. LBWJ lho Mbak Meni. Wis istimewa. Kelewong musik campur sari. Fortuna Recting. kau bilang cinta padaku, Oh, asik. aku Oh. pikir dulu. Semua serba luar negeri. Kamu dari Paris, sepatumu dari Itali. Oh, asik. Demi gengsi, semua serba Luar negeri, manalah mungkin caramu yang penuh hura-hura. Yo Adis, aku suka Jaipo, aku suka disco. oh, oh, oh. Aku suka singkong, aku suka keju. Oh, oh, Aku hanyalah seorang gadis yang sederhana. Aku adalah anak singkong. Aku hanyalah anak singkong. Kita goyang lagi. goyang biji-biji. Kamu dari Paris, sepatumu dari Itali.
Nggih, Nok. anak telo. Tak suwe. Nggih. Matur sembah nuwun rawuhipun seluruh penggemar setia Nok, Nggih, tanpa Mas. terkecuali. Nggih, hadir selalu kemarin nggih hadir, saniki nggih hadir malih. Wong nang kono lho, Bromo ya. Nggih hadir, matur sembah nuwun. Ugi Mas YouTuber juga matur sembah nuwun Mas. Spesial Dion Chat lho. Nggih, enten Dion, enten MKD, enten Permana, juga sinten mawon kula mboten semerap. Nggih, Nok, sinambi rantos niki wonten pamundutan dari belakang. Nggih Mas, napa niku? Dari Bapak Bayan Ngari, Nggih, Desa Segodo Bancang, Segodo Mancang. Kari Sidoarjo. Nggih. Lagunya yang diminta Lewong. Oh, lewong. Oh niki sanes sing biasa ya. Betul, oh, ada pasti ada. Oh, Pasti nggih, hadir. nggih. Penggemar setia yang gak bosan-bosannya. Nggih. Segodo banyak juga yang diminta. Biasanya. Biasanya. Mbak Ikanya. Ika Rempong. Pria idamannya. Kudu bedayan aja lali. Nggih, Boro. Boro. Mesti Boro. Nggih, pripun, Nok? Monggo. Nggih, pek menawi wonten malih ugi bapak-bapak panitianya. Nggih. Monggo kita kasih kesempatan. Mumpung Nggih. derek kula ngelayani dari bawah. Nggih. Nah, Pripun Bapak panitia? Sampun dadan apa? Mboten wonten, Mas. Mas. nggih, monggo. Nggih. Delewung diri lagumu. Lewung. Delewung. Nah, iki lagu jenengmu Lewung. Nggih, lewung. Akeh wong lewung ancen kok. Masih didampingi Bapak Dahlan. Nggih. Yo. Yo. Oh. Lewong bareng-bareng lewong. THC Production. Fortuna Lekpeng. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu. Wong bagus dadi lagu. Nggono ati rinten siang telu Dinur baji maraga Ngerusa Tumetes sing kalbu Lernu yai segoro Jatan bisa Luke atiku Yo Sumingkon ku Asik. ngerti Lemong nengah Titanan kocampi Nanya ati sangiji Senatan Aku tak lakoni Matur suwun Sabtu kita ratu Ring siramu Dadi sisianku Mugi Gusti nilai tresno bakal digawa mati Dewi Marmana lagi berdiri saya LBWC Indonesia. Terima kasih Istimewa. Sepisan ketemu Wong bagus dadi lagu Ngono
mawon. Aku. Semengko ngenteni lewungan di tangan tok jambi. Dadya ati samiji sraten ampun tak lekoni. Awas. Sabtu terakhir ratu ning sliraku dadi sisianku. Mugi Gusti nilani tresnomu bakal ginawa Lewung musik campur sari lagune nggih Lewung. Alhamdulillah digarap dengan apiknya dan rancaknya. Nggih, Mas. Eh, Heeh. Mbak Meni, Nggih. alhamdulillah fan beratnya LBWJ Nggih. selalu setia kemanapun berada. Nggih. Alhamdulillah. Semoga Sampai dan channel. tersemogakan dengan acara Sedekah Bumi Manyarsari Nggih, Mas. bisa semakin gemah haripah Lojinawi. Jinawi, amin. Niki sing ningali kula dongaken mugi-mugi kata rezekine amin. Amin. Atau blaine amin. Amin. Lan utang lunase amin. Amin. Alhamdulillah. Mekare ya lunas oh, Mas. Mbak Meni. Nggih, Mas. Niki wonten nawala ingkang tumiba ing pangkon, sawet awis dipun waos riyen nggih. Nggih, napa? Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Dumateng warga Ludruk Putih Wijaya. Nggih. Kula nyuwun gending setunggal sesi deman, Nggih. angka kalih gundal gandul, Nggih. angka 3 bubuk gubuk kok gubuk. Bubuk Lah kubuk, niki Mas. G karo B loro gandet ya gubuk Kasmoro. Sanes Nggih. B lho, Oke, G. lah tulisannya cilik. Saking kula Pak Kasrupa utawi Bu Seni, Nggih. Dusun Manyarsari. Nggih. NB mohon dilayani, nek mboten dilayani Cak Jono Cak Cukur Gundul. Nggih. Oret, matur nuwun Kang Sia. Nah, niki kula seneng sing herek. Yes, alhamdulillah. Wajane galang no. Mbak Nggih. Meni, Mas. Bosone ya jelimet-jelimet. Nggih, tapi kula seneng, Mas. Kula mek, heeh. Heeh. niki Nggih. wonten tigang permintaan salah satu dipun pinangkani. Nggih. Gubuk Kasmoro napa pripun? Nggih, sak kersa aku bekas Semarang. Setunggal mawon. Nggih. Nggih. Setunggal mawon. Kripik gendang, kripik telo, sididang waton waroto. Nggih. Maka priyayi zaman dulu nopo gubuk Kasmoro. Nggih, sak kersa, Mas. Gubuk dulu nggih. Nggih, Mas. Kita ke Hotel Asmara. Nggih, Mas. Apa iku mang? Yuk jadi monggo. Oke, siap, mantu niki. Nggih, sabar Eh, Bapak senenge nggih. sing gatel-gatel sih. Kantosan nggih. Monggo Mas Delewung anti galaunya Indonesia. Masih bersama dengan Mbak Dia. Tiah Ayu LBWJ Indonesia istimewa. Ada THJ Audio, terima kasih. Fortuna Leting. Gubuk-gubuk Pak Dalang. Lodrok loh iki. Mampir ning gubuk Kasmoro dhisik ya.
Awas lo, ayo, ayo, ayo. Oh, Untuk asmoro kita ambil 1, 2 rep. Nggih, sabar. Nggih. Ganti kula nggih. Nggih. Kesowan kula kene. Nggih, Mas. Selalu spektakuler dan istimewa. Istimewa. Oke, monggo yuk Ibu kita kali pamulutan dari Segodo Bancang. Iki tiap malam hadir nih. Nggih. Makanya kalau situ iki mau. Nggih. Aku diprotes ya. Ya, tetap baikannya. Baikannya. Untuk baikannya dan yang nyanyi baikannya. Selalu baikannya. Yuk dari wong pria idaman. Idamannya. Sikap Sepatu.